tanaman, bromelia ingkang gadah maneka manekawarni ron lan sekar, Sa dipun tetusaken tanaman hias, kaging rengngka pekasan lan taman, caraobabur lan corong rimat ingkang gampil, damel tanaman me kisket dipun tetusaken wiwitan usaha tanaman hias. bromelia mujudakan salah setunggaling tanaman ingkang tasih tunggal denus sekalian tanaman nanas tanaman meiko kata dipunremeni sutresnanipun, jalar menanipun non sato sekalipun inggangg indah lan maneka werna tanaman meiko mujudakan tanaman asli saking Amerika ananging sak meniku ugi sampun sumber ing sak denge laladan tanaman meiko cocok dipuntanun saking dataran andap temugi lalatan Parten kanthi intensitas sunaring Suryo ngancik swidak persen. tanaman Brumelia meiko dipuntanem tanem dining sawewargo saking Dusun temu Kidul, kaluran balicatur catur gamping Sleman. Cora budidaya tanaman wiko ugi Mesami kalian nanas Sad ginaken anakanipun menggah caranipun anak-an saged dipun podal saking innduanipun salahengipun dipun tanem ing pot ginaken media tanem pakis rabu organik lan City. Kajcawi meiko ugi saged dipun temple aken ing setunggaling wit ingkang sipatipun epifit. Tanaman meniko kirang remen toyo, menawi nyiran cekap dibun siram saking perangan bujuk supat mboten mili dateng ing ketiak daun. Siraman toyo wawudat dados cadangan menawi sakwanci-wanci tanaman meniko mbetaken toyo. Supados saged saget ron brumelia ingkang kang indah, tanaman meniko langkung prayugi dibun papanaken wonten papan ingkang kang sunaring suryo cekap. Salah setunggal ing kubiyo kangge ngendalani wontenipun omo inggih menika kanti karisi aning taneman blikini media tanem kedah resik saking hama. Wekdal samenika Brumelia gada atusan varietas dalaran taneman niko saged kawin silangaken sainggo tuwa varietas-varietas enggal. Ing peken taneman niko dipun ketok aji watawis puluhan inggo atusan ewu rupiah gumantung kaliyan ukuran, jenis lan keunikanipun.